ket ketak gitu ketak det ini de tapi dipidet ketak det. Takjub ini. Gitu. Tak niku tak Tok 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 tong tong tok. gitu. Pengembangan jadi intinya memang tak Oke, Oke. luar biasa.
Paparan menika 5 kok mboten cocok ning dereng cocok. Ampun. Menika 5. Menika 5. Oke. Kenalipun anggenipun. Ya sampun kita wis takon aku nggih. Terus aku nggih. Mas Ana. Kula kinten menika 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 bisa tambah ya Mas. Mas nek diserang tadi Mas. Mas Indra. Nggih. Anu. Mangke mangke anu. Oh nggih. Kalau ket nggih. Ket ka kendang lho. Ndak kendang. Nggih. Ka ket Ket. nggih. Mas ana tambahi Mas. Ket Mas. Boten ning tulisane sesuk didapetke sing dipadhaki. Aku jamilan. Dereng mungkin. Dados ngaten nggih upami punika kula mboten mucal wong iso. Niku ngaten. Nggih. Nek nak diteni to Mas. Iku rasane kok mesti. Nah, kena diteni to. Sami. Berapa upami tok repon mun malih. Nah, menawi padahal niku kenang kumpul nggih. Nggih, padahal niki. Kalih niki. Pancang ta. Niki ora nabo 6 ning nabo 5. Iki tak enek. Niki mboten nabo 6. Ning nabo 6. Jane rak loro to niki. Loro to mboten kulit kali. Kudu. 6 mawon. Pak Dik sing niku mau Dik. Niki loro. Sing nggih padahal Biar niki. Pak B yang di sini. Sewu nggih. Lah ini 3 sap besar semua nih. Yang mong pinten niku. Nek cara basanipun nonipun nggih menika naminipun purmastani sak gotra. Wonten istilah kula malah manggaken saking nganu kuwi jenenge sak gendhogo Mas Hafif banget. Sak gendhogo. Sak gendhogo sak pontro. Pontro ning pantranipun selatan anu. Iki kowe anu kemulane anu gendhogone salah. Nah, boten salah ning sanes donge gendhogone ning kene kok ditabone kene. Ning ngoten kebablas setunggal gotra terus setunggal gendhogo. Ngoten lho. Gitu. Donge ten mriki ngemuli wonten mriki ra kebablasan. Nggih. Kalau kita campur kita gitu nih Kak. Pak, kemarin wonten pertanyaan, Pak. Nggih. Niku kok disebut lancaran pelok 6 bem kok enten 9 enten 6 niku napa Pak bentene Pak? Niku judulipun apa aku ora ngerti. Lancaran model bentuk pola. Niku pola nggih. Model paling dasar. Jadi paling dasar yo bangsa tak pong gu pong. Nggih. Sami. Niku nek diturik serat setunggal patang napa? Patang ketong mesti sungan. Terus telung kempulan mesti gong tak gong tak gu nong gitu. Kenale papat sego gandeng. Cara dene ciute semonten tak to iki benggang mleh diriake dados niki. Diwake mleh dados ketawang. Diwake dados ladra. Nah, sing niku cara dene di ulur to. Nah, menawa sing iseni, niki sing lembut-lembut. So dulur so lembut mleh. Ngaten dados kados nggih. Nek karetnya pentil di sedol nak so ulur. Nggih. Pripun? Nek dulur mesti saya alon. Sing iseni napa? Nggih, lulus sewu nek tembunge ten gendeng cilik karo gendeng gede banget berarti dulure. Isine teng jero niku bukwek. Wonten siter, wonten bender terus, wonten gampang kuwi sing lho tesuk gede-gede, gede cilik kuwi cepet. Nah niku termasuk gendeng alit. Wis rancak, wis waton niku cepet napa mleh. Nek gendeng saya anu mesti tak ada ketak dudang ketak geling dulur mleh saya alon mendene nulis sewu sekaten nah ya sekaten saged ning tak betah napa nggih nek ceprak nek lur mesti saya mesti saya dibutuhkan saya sabar tenan so sabar saya ning ngitung ngono sewu nek panggenan belum petawar kok ngego tadi bojo ngono gimana apa kok ora kleru aku nggo kecil
Nek kecil tekan berapa? Gong. Ngagem kecek. Tahu lo belum nih kok? Nggih. Oh, ini kok seratan pendidikan. Nggih. SMKI. Oh. Oke, saya wong biyen ki lho saya ngajar kawitan yo nyatane butuh urip yo apik kok. Nggih. Akhire tekan kono. Kecek. Kecek. Oh. Ji. Mboten kok jiro lu mboten. Jiro orang 16. Oh, bisa kenalan. 16 teng papat. Oh, jegur. Mau ning ngangge kleru-kleru diunyu-unyu liyane mong. Pun saya pernah wayang. Lha saya nggih Pak. Kali wong promo pun. Wah. Ketika kawitan sing sama di napa niku wayangan. Wah, jam sangat. Aku sepisahnya sama. Lah kok terus niku pun mboten bikin sik. Ya wis rasane kan krasa Pak. Kok rasane kok arep digawe yo. Nah, ya pun sampun cara dene kasari lho, ngentar. Pun templek. Wis rasa kok rasane kok kok. Karena memang hari-hari kok. Menika. Kalau kita menika sampun prisa nggih. Tapi Pak, Mas Indra. Nggih. Tapi Mas, Pak. Dendangnya dipaske Mas. Tangan astane. Rada tengah malih. Niki niki lho Mas sejajar iki lho. Iki sejajar kali. Niku tung ini. Mboten niki lho. Oh. Nah, gitu. Nggih. Enak. Nah, dae anu sewu. Dae dianu Mas. Melih dah. Anu mboten templek, mentul. Nah, tak tunda. Nek dungin iki kamu dicekli lho. Oh, niki Nah, nek tae mampir. Nggih. Luwih mantep nek nabuda karo tak. Bareng. Nah, nek kono mampir kene mentul. Oh, Tapi mampir. Nah, di bareng ya, Pak? enggak. Luwih mantep sewu. Nggih. Nek ngene nek kira biasa iki. Nggih. Kita tak dung. Iki konten titik lho. Ampun sependek titik ini. Hitungan ya, Mas. Tak dung mboten apa-apa. Iki hitungan lho ampun anu iki kan titik iki sine papat. Oh, beneras. Nek niku pun anu mungkin kalau tambahi. Enggak cobi nggih. Mboten niku iki kula. Enggak Pak, gunane Pak. Awak dhewe lekas. Wah, ini yang pertama ya. 5 ya. Mau Roji mo mboten mone nggih titik-titik niki lho. Kok bareng kethuk to? Kethuk to sing nabu. Enggak. Belum. Enggak. Dah. Ini kan menurut saya astonis tunggal-tunggal tangan satu-satu. Roji mo gung ta dunggal mo. Saya mau bareng ketak sama Adang malah susah ya, Pak. Ini kan sama. Nggih. 3 kali toh. Nggih. Kenapa ini berbeda? Ya untuk Oh, nggih. hitungan kok. Ning tak itu selalu sama ini bareng lebih bagus. Anu gonda lho Mas. Nek tak ya tak iki lho. Oh, Hanya dah. Tadi nek hanya ditulis, hanya dadi dahnya. Ono tae ngono lho. Oh, nggih. Ini kan statusnya anu, dah. Apa statusnya tak? Tak ya tak toh. Nggih, Coba, nggih. coba, jenengan. Balik sekedar. Tak dung. Oh iya. Nah, ini kan pas. Nggih. Iki mesti pas kempul iki. Pas kempul, Mesti nggih, kempul. nggih. Nah. Male. Nah, anu begini. Oh. Apa notnya jangan dibaca dengan singkop. Nggih.
Satu, dua, kapat. Nah, ada kosong. Oh iya. Tua kapan tak dung dung gitu. Nggih. Tua kapan tak dung. Nggih. Tua kapan. Ah, ini belum. Oh iya. Tak tua kapan tak dung dung tak dung dung tak dung dung terus tak dung dung tak dung dung. Banyak katanya kalau pakai tak bareng. Oh iya, tapi belum kulina ya, Pak. Oke. Bon nggih. Nggih. Mungkin kalau gua cobi kedonge ampun ngantos anu nggih, ngantos Kan pulang. 55 Nggih, niki pinten? kersal. Boten. Jare propatu nang mewah. Ki kok ya. Kan manut tulisan. 55 niki pinten? Kali. Loro double. Nggih. Loro pinten? Kersal. Ampun dibasane Pak Nino. Nuwun sewu Bapak Banjari to. Nggih. Jiro lupat mon 67 nek kula bani nggih. Gini ora iso kameramen. Tak dung dung. Tak dung dung. Orang harus jenenge. Boleh masuk lagi. Waduh. Pak. Iya. Wes. Ya. Mbak ngono ora, Mbak? Ya, Harus belajar. ya belajar besoknya habis. Besoknya balik saya rampung ya. Oke, ini Nanda besok THB. Dikira sing penting ra anu to. Pas dah niku ra pas kempul to. Indonesia iki nek dikembangke wow, mbok tuki. Tak dung dung niki dilangi tunge kosong. Tak dung dung, dak dung tak dung, dak dung tak dung. Nah, gitu. Sangar. Pembantu kowe ngoten niku lha. Nggih. Langsung kelas berat. Ini hanya oke, ketepatan Nggih. sami ini sami. Iki merasa ngadu iki udah tak dung dung tak dung tak dung tak dung tan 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 gitu. Aku gitu kan begini. Putaran Nggih. iki. Oh. Sok Nggih. iki wis rada anu lho. Panas ya. Mboten jenengan wis dengan tempo dengan anu kan. Nggih, nggih. Anu nggih gunanipun nggih, Pak. Nggih. Kita ibu-ibu kok. Enggak. Tak tak
tidak ada instrumen lain kecuali sesudah ini. Oke, sok bonange putra ya sok melu to. Boten sah. Bar niki mawon. Ini hak prerogatif antara bonang kebetulan yang buka bonang dan Oh iya iya. bar niki nembe. Iya. Breng. Gue beri ini Pak. Nek anu sing disameke kali kula. Do, di, la, la, du, la, Langsung ditutup. Nah, sidik-sidik. Ada. Kita. Sekiri mawon. Sekiri mawon. Kiri nggih. Tu sekiri nggih. Baris 2 kali 3 4 nggih. Tuwaga semua sedaya. Tuwaga saking lu baru mo to Lu bareng. lagi bareng Lu ne bareng. terus bareng pinten Mo. limo sama nak ro kalau langsung Kelangan iku. sama soal teman mistik ya Mo. Sewu, Moro malu. karena ragu guyon ra lu ya tuwaga sing mengke niki mboten sak diseni iku namanya disen. Nah, sok gentene aku kok kecuali bosene nggih jenengan kesel. Iya. Bonang to ndi? Saya ora manut aku. Yo. Dereng biasa biasa napa dereng enten nggih nek bibar buka biasane tesih goyang tebu tesih mentah irama iki sepiro to nah iku tesih lugu nggih
Ya tetep saya Witanipun lho Pak, sampeyan ngatos perlos. Asta kiri harus selalu aktif. Nek penyaron lho, ampun dikandelke. Anu tugasipun tangan kiri yen nyaron ngaten. Ampun nggih. Ampun kok aku dhewe tak bedhetane aku rak wis di apa? Wis di tutup liyane ampun ngaten. Balik nggih. Anu Pak jenengan kok sami kalian bapake jenengan apa? Ora tipene mboten. Nong coba. Nongin mboten. Nongin nong. Yo Pak. Lho mboten ketukanipun. Lho ngendong ingkang. Lho mboten kok. Cobi. Mboten sing sepisan ati tebe. Lajeng. Nah, menika. Nggih, mangke. Mangke sanesipun nggih gitu terpengaruh mboten, Pak? Barna dabani muni dabani ra muni.
limanipun. Gitu. Ping padha nek ora mboten padha. Tekan riku niku. Nah. Ampun limone ping 4 karo iki, terus nemone ping 4 mboten. Nah, iki pertama padha sik persis. Nggih. Pun Pertamane padha. menika kalian nun sewu melatih menapa nggih? Feeling mangke kulino. Iki kok mone kok wis anu lune kok entek. Jane iki dudu ra kenong to jane. Pisanan iki nek Lho tapi mesti kepindho bareng ngono. ah, enggak apa. Pi berisane mriki. Mangke sepatu cocok kalian anu kendangipun. Pin pak Bisa nggih kepindho. Iki kula anu nggih, nemo loro ben penak nggih. Nemo ora. Lumo lu kangelan to ya niku urut. Nuwun sewu presentasi riyen. Anu nggih, Mas. Mboten sak cepet-cepet. Ora, iki saya cepet ya berkali mau. Pisanan. Anu bunang terus, Pak. yang kedua Radipun kirangi sawanipun. Ampun ngatur nak, terus saya tabarno sampun ngatur nabek sanesipun. Power Pak. Male, go.